Dingolena prapting lampus sirna madyaning palugon kowe ladalah kandhek barisaning saka Praja Ngastina kepapak munyuk putih ora pangling anoman iki dasare para nyata Surtayu ya duwe karep apa kowe ngancik tlatah ana ing kene ya Anoman persajan wae aku nderekake Kengoraka Narapati ngawangga Kakang Basukarna bakal munggah ana ing Gunung Swelagiri gayuh Wahyu Makutarama ana kono ora ana Wahyu Makutarama nanging kang ana guruku Penemban Begawan Kesawa Sidhi yen ngono cetha yen Kesawa Sidhi pengawak Wahyu Makutarama minggir batak gawe liwat Kesawa Sidhi batak boyong ning Praja Ngastina aja kowe agan bakal mboyong guruku Sang Begawan Kesawa Sidhi sapa wae wektu dina iki ora kena ngadhep marang guruku Begawan Kesawa Sidhi weh lah keparat yen ngono kowe sing dadi pepalangku janji ora gelem minggat saka pengarepanku aja takon dosa ana munyuk tak kulasara yen kowe tak eling ora kena kepor tak balekke dina iki wah tinjung kerap nyawakmu barat awas
Candak kowe munyuk putih. Oh, hot, oh, woi. Pedrak sikilmu parah. Hot. Iya. Hei, gorene. Gorene. Woi, ya. Udon. Oh. Hei. Dijaket. Wah! As. Oh, ah, ho. Hot pa. Ho. Hot. Hot. Pasro. Matian. Pasro. Hot. Ah. Hot. Ah. Pasro. Wah. Hei. Wah, keparat. Candak bekok kowe. Mau diar kowe lho nyanti mau. Wah, kowe lho. Iya. Iki munyuk apa et? Wah, candak kowe. Wah, nyanti. Wah. Lunyu munyuke iki banget. Iya. Hot, ho. Hot. Lah. Wah. Hit. Krisku tak jauhno perek. Angele. Rak. Kris